kelingan ditumpake. Kuwi nek wong mati ki ora iso sumaya. Iya ya pancen. Sak wayah-wayah nek arek mulane dadi wong kok aja sok kementhus. Kene kene kok ana cah camping tekan kene bareng lho. Ah ya men karang yo. Sopo to kae lho? Heh, setua. Piye? Oh, tak kira ki cah camping tekan kene. Piye mau, Kak? Piye mau? Wis tuwa iki mau. Wong wis tuwa iki, iya ta? Iya. Sok ora werna-werna. Sok lalen. Baleni sing dadi tembangmu mau. Heeh. Jer menungso kuwi ning alam donya kuwi ming golek karo karep karo rasa. Iya. Heeh, pancen. Ning yo tak jaluk aja ming golek butuhe karep. Ah terus kudu golek butuhe urip. Butuhe urip ki? Ah nek golek butuhe karep wis ana kurang ana, wis sugih kurang sugih. Iya. Ya ta nek wong golek butuhe karep nek golek butuhe wong urip kuwi tentreme ati. Wah iki iki matur. Dewe kok saya tuwa kok kowe kok saya weh aku lak saiki mondok. Eh ya syukur alhamdulillah. Rong dina wingi. Nanti kalisat. Oh, nggih sida operasi. Sida. Aku jane arep dioperasi ning rasida. Sebabe mripir. Oh, pindah. Ana cekatan nang Polres. Kok ana helme ya. Eh menjan wong gendeng. Cepet kok mondok rong dina. Iki pupuk iki urung acara. Heeh. Iki ana sedulur-sedulur. Ayo, iki pepundhen sekongwet. Sekongwet karo seko Jumo ya. Iya. Oh. Mula seko siji mumpung ana wektu. Heeh. Kene sing seko Jumo sih. Heeh. Sing kono, kene kene. Si sing si Indra. Kene Indra. Ini namanya Bu Indra Bekti. Indra, Indra ki betoro lho. Indra, in itu bahasa in Inggrisnya masuk. In itu adalah masuk. Mm-mm. Bra ki bra, in bra, bra ki. Bra ki apa, Mas? Bra ki apa? Introk. Eh, introk? Introk. Oh, introk. Nggih, mboten kata lumpen derek mangayu bagyo dalam rangka tasyakuran. Apa Mas jenengane? Wali Matul Gombak. Kok Wali Matul Gombak? Tetak Gombak ngono ki lho Mas. Sesuk kok saiki kok pagar Wali Matul ki tetep acara. Apa yo sesuk kuwi cara kae Mas Dandung kae anake Wali Matul cerai ana. Sik anek supitan, supitan Wali Matul apa? Wali Matul tetak. Oh, Matul tetak. Malah kok ngono ki angel men mikir iki Wali Matul Gombak ngono wae. Eh, Wali Matul Gombak. Kekem Bu Mimin sekalian Gus Aan ya. Heeh. Derek Mangayu Bagio. Ya iyalah. Iya. Ya ora sah bagyo ya teko mangga. Mulya. Mulya. Sing penting bagas waras. Segeng rawuh ugi keluarga besar SSL. Waduh. Kang Pati. Sing rawuh keri. Pak Dong, Pak Pati, ugi Mbak Puji. Wah. Mami Eko segeng rawuh. Pak Bayan. Pak Kadus. Pak Bayan ugi. Pak Kadus rawuh. Sopene. Pak Kadus. Wes tanda tangan sik, Jur. Ndak, do wis dahar. Sampun. Iki nganu arek durung ya teko sadek mlebu. Kaya nongon sapa wae. Eh? Ana sing njaluk iki mau gedruk. Ya mengko durung mangsane, Mas. Lebar iki mengko. Siap. Iki apa, Nduk? Nuansa kroncong. Oh, baik. Oke, baiklah. Iya. Para pandemen tembang-tembang budaya lumintunipun kroncong kenangan nggih lumantar siaran radio pikatan ingkang dipun pancaraken wonten ing ereng-ereng tlaga nggih tlaga Menjer. Tlaga Menjer. Sareng panjenipun Mbak Ayu Indra Soraya. Soraya film. Monggo.
aku sangarir semiramu rakeliga uang bagus tak anti-anti copicir semuanya wali aku terus Mas Memet kondur malih semonggo.